Wis syuting blok. Hmm? Syuting. Oh, lho. Wis mari ta? Wis. Oh, mulai ta? Sorry. Yo. Oke. Halo. Balik mana yo sampe aku ya. Saiki aku iki kate ngetokno koncoku iki juruse iki apa rek? Sapa ngarane? Sumpah, kok ndelok raine tok iku yo. Mangkel iso-iso. Sumpah, wis luwe mangkelno teko aku wis kadang. Tapi yo akeh mangkelno si arek. Yo, ayo kita sambut pejantan tangguh. Yuk. Mas Bambang. Iya kan lucu. Yo. Yo kabare Mas Bambang? Halo. Suwe rek tau ketemu rek. Ya apa apik ta kabare? Tok rono to mbut. Lho, iya tok. Sopa cilik ini. Ya sik, Bang. Cok kon niku rene aku ya tas gawe, Bang. Mosok sopan langsung gede ngono kan yo. Ndak penak no karo tanggane ngono. Oh, teko rene rokokan tok ae. Ya lu. Mosok engko tok gak? Loh, bondo anjay. Sponsor. Oh iya. Kan tutup kok. Iya, Bang. Korek gak ta? Iya, ndi ora. Oh, taek. Ah. Oke. Tak suwet, Bang. Yo, monggo. Suwun lu. Taek. Jadi, aku ning kene nyapa? Ini Bang ya. Aku lagi pengen gawe video sih ya. Yo. Kayak konco-konco iki cek eru. Sopo konco-koncoku super iki ya. Sing aku wis kagum lah ndelok arek. Sak gurunge ngono ya. Kenalan jek ambek konco-konco. Ayo, monggo. Halo. Apa ya? Bahasa aku campuran jan soalnya. Los. Nang ngene los, sistemnya los. Kulon mbek anu tapi cah arek. Cah. Ya, cah. Oh iya, arek Magetan ya. Plat AE. Oh iya, plat AE. Cah ngene. Yo. Piye? Halo cah, piye kabare? Kenal lo, aku Bambang. Teko jeneng kowe wis ketara banget ya aku wong. Endi? Yes, Bang Madura. Yo, kulon lho. Kakak, aku wong Mataram, ya kan. Wong tepate ya perbatasan Jateng mbek anu Magetan. Wis, ngono ya perkenalan. Jawe api. Oh, tak ngono tok. Iya. Kowe iki kok iso sih? Tetuk kene iki nyapo? Kowe kesasar ta piye? Hah? Bener aku nganu arep daftar TNI ya kan. Serius? Iya, tapi berhubung sawe mbokku mek 5, dadine aku wis gak aku. Ngono. Terus dikongkon kuliah aku. Kuliah. Sebenarnya aku pengen ning Jogja. Iya. Ning Jogja soalnya kan enak, pergaulannya bebas ya kan. Matamu, Bang. Iya kan? Saya mau pikir kuwi. Astagfirullah. Iya sih, ya memang Jogja sih terkenal ya kan karo kebebasan nih. Tapi yo ndak ngono konsepe nu. Kowe iki sawane bapakmu mbek ibumu mek 5, terus kate mbok kowe gawe seneng-seneng ngono. Lho, ya apa? bapak ibu kan kerja gak iso apa? Jana. Nah, iku gawe anak alin. Masuk. Tuh. Oh, nah aku anak keri dhewe. Lah, Oleh akeh ya? oleh akeh. Aku ngene sopen nang ndelok ono iki, Bang. Ya iki rek, sing garek gateli. Teko kene iki. Ya Allah. Terus marang ngono iku, mari kuliah nandi. Lah ning kene, gak patek gede sih kampus sih. Ngawur. Iya. Iku termasuk gede lho iku. Loh enggak, soalnya kan aku gak niat kuliah kan, makanya kabeh pendaftaran negeri ku ditutup. Sebenarnya aku iso, Cuk. Aku kan pinter ya, Rek. Siap Mas Bambang. Aku kan asline pinter ya kan.
Lah tapi berhubung negeri kabeh ditutup, Akhirnya swasta. pindah haluan. Nang? Muhammadiyah Sidoarjo. Iya, jangan lupa daftar. Cuaks. Tahe. Nanti ketemu Mas Bambang jurusan apa kowe? Ikom. Ikom. Iya, ikom. Semester? Saiki? Semester 6 saiki. Oh, kok deskripsi yo. Gak rencana 14 semester aku. Loh, Cok. Nyapo kowe kok iso 14 semester Loh, iki? iya mbokku ben nyangoni terus, ben aku gak bisa kerja ngono lho. Siap, Mas Bambang siap. Loh, iya sih. Iya, iya. Kan soalnya lulus iku lagi awan dia lagi start urip. Nah, iku lho. Sampai di DO Nah, iya. los. Ngono Ini lho. sistemnya los. Masuk. Mangkane. Terus kok iso kon niku menamatno 14 semester iki kate namatno One Piece ini kita. Iya. Ya Allah ngono. Ya karo ndelok maraton One Piece. Bambang iki Joy Boy. Cuk, remek Bambang iki. Mentokin lho. Iyalah. Tapi yo ngomong-ngomong Bang ya, ngomong-ngomong ya kan. Kan lak teko Magetan yo kan. Rene ya. Apa sih sing mbok bedakno teko Magetan ambek Surabaya Sidoarjo ini? Nganu, perbedaannya ya. Perbedaannya apa ya? Paling ya panas sih. Panas. Iya, Mana Bang. perapatan gedangan wis salah. Iya ya. Wis Tapi kon nang kene iki manggone nang ndi? ning nganu Taman Citra Harmoni. Oh, sepanjang. Ya taman niku mlebu. Iya sih. Mosok wong Sidoarjo gak ero, Cuk. Rojo cuma saking ae ya apa-apa takok ngono kan. Tae. Nang ndi ku? Nang taman niku. Omahe Bude ta ngontrak ta omahe Mbah ta. Omahe dulur ado. Oh, Dulur ado. omahe dulur ado. Iya. Dulur ketemu gede ta enggak? Iya, ketemu gede lah. Masuk. Apik kayak barang iki. Iya, ya api. Yo. Terus lek ngomong perbedaan lho, mangane ngono iku ya apa? Loh, mangane ya jelas, wong UMR SC ya kan. Iya, prosokone yo an. Iya kan. Tapi kan prosoku. Iya. Larangan gini. Ya jelas, larangan kene. Kono kan 1,8 UMR. Kene papat Iya. piro karo aku. Ya papat loro papat telu lah. Nah, Iya. iku. Tapi enake Enake enak ndi? ya enak kene. Idek ning tretes. Lemes aku Bang kono ngono iku Bang. Ya enak. Yo, tapi aja lali lek kon rono jan aku lho. Ya siap. Aja lali lek ditenono ya Bambang sing calo nang kene metu. Ya. Pemuda Green Pie and Goodbye. Berarti kon saiki turu nang Magetan kono yo. Yo. Turu nang Magetan. taman kono. Gak ini mamu sih buat goblok. Yo kan lek diluk tok ngono kan. Tapi kan saiki kan mencetate panggon asli nang kono. Yo, mangan asli ku nih. Iya, ya cok didudukno banget lek kon turu omah. Iya, des. Terus ya apa kuliahmu ya iki? Kuliah aku aman-aman aja sih. Aman-aman ae. Soalnya kan aku arep 14 semester. Oh, Jadi aman lah. Jadi iya lali aku, lali. aman. Duit jatah mentokin. Los, ngene. Anjen wis super kon banget takoni wis. Super, Pak. Tapi nang kene iku ambek sambi kerja apa piye? Duh. Nggak apa kerja? Gue wis doten bae gue, doten aku sepo pisan. Duh, nggak apa kerja? Duitnya orang tua kan ada ya kan teman-teman. Ngapain ya kan kita susah bekerja. Bang. Ya tapi aku kudune sadar diri lah, Cuk, ya. Yo Mang. Hmm. Tapi dhek mbokmu gak aran tok. Sapane 5 kalong piro sih? Gorong kalong. Gorong kalong aman kan. Blas. Sapine? Sapine sik saudara-saudara. Sik. Yo BTW Cam Bambang iki yo nang kono ternak bebek ambek sapi ya yo. Ya, Bebeke kebetulan akeh. Terus Terus sapine yo lumayan yo kan. yo PPE masku. Lah, wis aku kan kari ngentek nih tok. Lho, Bang. menungso iki nek jatahe dhewe-dhewe, Lur. Jatahku apa Bang lek montekno Bang? Cok. Gak enek jatah. Terus gak pernah gak tahu-tahu sih awakmu biyen kan tahu melok stand up jare. Yo, tahu. Iya asline awakmu iki lucu Bang.
Sumpah kon ndelok arek-arek ndelok raim iku. Wis cok gapo iki wis. Masuk. Sumpah. Terus anjen kon melok stand up iki tujuannya pasti sing ngelucu ya kan. Tapi apa sih motivasimu stand up iki? Tak prosoku iku ya stand up angel sih. Sumpah serius angel. Aku tahu jajal kok. Oh, motivasinya lucu. Ya gak salah. Apa? Motivasinya ya kaya raya tetepan. Lek lucu kabeh wong iso lucu, Cuk. Kan motivasinya tetep oke lah. Melok, Bang. Motivasinya tetep oke. Aku cek gak antah berantang ini, Bang. Jangan stand up kok aku. Tapi aku mandek, Cuk. Oh, mandek. Iya. Sejak kapan mandek? Aku awal iku 2020 kan. 20 set. Lah, terus enek kenalan wong stand up. Terus aku takut, piye Mas carane, ya kan. Terus akhirnya wonge Ismail iki lho, IG-ne stand up Indo Surabaya ya kan. Ceto masih DM. Soalnya kan berhubung Covid. Oh, waktu Covid iku. Iya. Nah, waktu Covid soalnya lek gak Covid, biasane iku arek-arek iku koyo nge-share ning IG-ne, sharing ilmu, iku awak ndek langsung teko. Oh iya. Lek misale gorong Covid. Cuman pengen join ya iki rungokno. Iya. Terus akhirnya aku melok iku setahun. tahun piro iku? 2020. 2020 ya. Terus 2020, 2021 mandek. 2021. Iya, 2021 setahun. Berarti mek setahun. Setahun. Soalnya gak menghasilkan. Tapi yo hasilkan kan apa? Stand up iki kan hasil gak harus duit sih, Bang. Iso dadi ku pengalaman, kon kenal kene kono apa maneh stand upmu kan tergolong Sidoarjo Surabaya termasuk gede lho. Ya. Contohnya Mas Dono, yo. Mas Dono. Iku terus Mas Dodit. Mas ya kan? Dodit. Iku gede. Tapi aku pas runo gak ono wong pisan. Wis ning belani Jakarta. Oh, wis nang Jakarta. Iya. Berarti belum sempat ketemu ya. Lah, iku mangkane aku mandek. Tapi asik gak menurutmu stand up dek gini. Asik sih. Surabaya luwe apa ya menurutku? Penontonnya luwe ngerti. Itu timbang Magetan. Ya, timbang Darjo. Darjo stand up gak diregani, Cok. Sumpah. Iki tahu aku tahu diceritain Didi yo. Cok open mic di Kavling DPR. Ngangong anjing. Sumpah, wis ngangong. Dikei rokok tok iya. Dikei rokok tok ta. Open mic itu gak bayar. Awak dia gak dibayar. Soalnya awak dia latihan. Iku. Tapi lah awakmu berpikir positif ya. Berpikir positif, ilmu gak apa cak awatin ku. Parah sih. Iku. Ya gak parah emang open mic emang ngono. Oh, soalnya kan nguji tes. Soalnya kan awak dia gak hitungane gak duwe jeneng lah Cuk ya. Mosok arep dibayar. Ya berarti ya tes mental ae lah ini. Iku, kadangnya wong ning tongkrongan lucu, njajal munggah. Ngangong yo, guyang-guyu. Oh, pecuk. Tapi Dek sebelumnya Dek Magetan niku pernah gak awakmu apa ya? Kenal stand up, oh iki stand up, oh iki ngene enggak? Ya kenal, aku ya pernah ya jajal SMK stand up pun. SMK? Iya. Mulai diseru mulai SMK? SMK iku wis setara mimpiku iku arep dadi wong lucu. Wong suke. Ya, sorry Bang. Terus? Terus aku belajar didik lah. Ing SMK aku pertama kali iki munggah panggung acara SMK. Langsung pas pokok intine pas gawane materi lah kok ngebom ngono. Ternyata ngebom iku awak nding lucu gak lucu. Oh, zong ya. Iya, terus yo akhirnya aku teko kono aku oh gak ono rek sing instan kudu sinau. Tapi ku bener-bener menggali tentang stand up mulai di Magetan kuwi. Iya. Kuwi kaya wong kulon kuwi cuk. Kuwi Des. Lek Des kan Semarang kan? Semarang. Iya. Lek dek kene iki Des. Masa
Oh pedes ngene. Ya pedes. Iya, ya kan anu. Oh pedes ngene. Lek di Semarang des anjen. Terus kok iso ya? Kon iku debus kene terus melok stand up terus kuliah ngono. Seneng gak sih, Bang? Kon niku berpindah alam, berpindah habitatmu niku. Ya seneng, Cuk. Soalnya kan aku modelnya ning omah kan gak patek ibaratnya ya. Termasuk koyo yo dibilang broken home yo keluargaku cemara ya kan. Iya kan. Tapi koyo gak maksudnya gak diregani lah aku ono ngono. Wong tuaku ki mek ngasih tanggung jawab tok. Misale sangu apa-apa gak kayak perhatian no kurang kan. Lah pas aku mulai merantau, set wis mangan Dik, hancur batinku. Dianggap anak babi aku. Kan mulai ku kok jancuk ternyata aku sih dianggap ya ngono ya. Ngono. Lek durunge ngono iku apaan sih ngono iku. Iya, lek basane Jaksel kan wong Jakarta apaan sih ini. Ngene. Lek saiki wis mantap le. Iya. Seneng ngono Bang ngono. Iya, enek senenge ya enek. Lek lek susahe opo anjen? kaget aja, Cuk. Kaget aja. Kaget aku. Loh. Susah iku kaget iku susah. Kaget. Bener nih. Kaget. Bener. Kaget. Tapi arek kulon niku encen tak akun rata-rata iku kreatif nih. Contoh yo Deni Caknan terus moro ngene iku Happy Kediri. Yo happy. Wingi yo ono isu yo gak isu sih wong wis Deni kan wis ngomong ambek sapa iku Bella. Iya, rapi ambek Bella. Iya, wakon gak kene gak ono tuh di daun. Gak aku nutupi nutupi Java. Kene pikiranmu Udah lah kopi angin. bokep tok. Iya. Ana linge ta. Oh, no. Oke. Tapi kowe pernah enggak, Cuk? Delok bokep terus ning dalan apa ning dalan apa ning suatu tempat ngono ero wong oh iki Cuk pernah delok aku wong gatel iki. Matamu yo gak, Cuk. Gak pernah. Apa saking wawasanku luas banget ya? Kon tahu? Tahu aku. Sumpah? Iya. Loh. Arek iki koyo sing ning film sing wingi tak delok aku ngono kan. Asli. Asli. Coba critakno kayak unik. Nandi gua san. Iku ning Kediri. Kediri. Iya ning Kediri. Aku lek gak salah iku kan konco piye ya? Adikku kok adikku. Konco kan duwe adik. Ya, iya kan? Ya, kancamu ndek adik. Ya, adik iku mondok ning Kediri. Terus aku terus Mas iku kok nyambangi, Mas ngajak aku. Lah, aku lek gak salah ketemu mandek ning alun-alun tuku es. Alun-alun Kediri. Alun-alun Kediri. Cuh. Tuku Terus? es. Terus lah. Kanan kiri kan dola-dola kan wonge kan mau tau kan maksudnya mau tau kan boyo lek misale Ya. wong wedok ayu ngono Langsung cekatan. Ya. Loh. Arek iki kok tau ero sing durasine 20 detik. Aku ngono kan. Terus akhirnya. Terus aku iku apen-apen nyedaki. Maksudnya memastikan lah. Ya apa enggak? Ya. Apen-apen lewat ning ngarepe wong iku jajare mbak pacare lungguh. Oh pas posisi sampe genane. Iya, pas Iku waktu- main ambek genane gak? Gak. Enggak. Apa sih sangi video tok? Gak main karo gendane. Live mean. Dadi modele iku di video gendane koyo. Gak nyadar lah iku di video. Terus merono geser. Iya. Kon kok iso kon nemu linge iku kok iso? Hah? Enggak, Cuk, saking kokene ndelok. Kene emang ndelok iku nandi ngono lho. Kok iso sampe wawasanmu iku luas begitu ngono. Ning dia. Ya ning Twitter, ning tele ngono lho. Ning web ya enek sih ning web. Tapi nggawa VPN. Oh, VPN. Iya. Yo, tahu aku soalnya. Aja di-share VPN yang Wajar, lanang men, tahu kan. Mari dosa, guys. Dosa jariah, Cuk, masalah. Kon iki bang, mrene yo bokepan, tapi kon bokepan mulai ndek kono gak? Iya, Cuk. Mulai ning kono sih. Tapi enak gak bokep menurutmu iku? Enakan langsung sih. Kon tahu? Gak. Aku masih perjaga ting-ting, guys. Taek. Temenan aku. Kon kate
ketok aku ngono yo. Tak tahu videomu ketok ngono lae tak duduk. Kon iki ya ngene yo. Ya gak ngarah. Jejak digital soalnya. Gak iso. Aja. Terus ngomong-ngomong Bang yo, lang stand up wingi yo kan. Stand up mau. Ya. Aku sih penasaran. Aku kan yo pengen belajar Bang. Pengen belajar kok iso stand up. Karena awak dhewe kan pengen soge sih Bang. Ya. Kok iso kon iku mandek? Apa faktor-faktor sing menghambat awakmu gawe mandek nang stand up iku? Padahal kan potensimu cukup apa apik lho. Bener e. Kok iso memilih untuk mandek lah ngene. Apa ya? Lek prosoku ya iku gara-gara ngeboti tempik sih kan ya. Cewek aku dikendalikan ya, karo Los nang ngene. Los. Oh, dadi kan Sing iku. nyensor Iya, yes urusane kan sing nyensor, sing ngedit kan. iya. Kok iso kon niku melani kok ngono iku? Apa saking iku berharga banget apa iku nang awakmu ngono. Iya, soalnya aku kan wonge gak patut diperhatekno mbek wong tuwek ngono. Heeh. Lah, koyo anjing iki gantine ibuku cuk, aku ngono. Tapi ya aja positif ngono, Des, awakmu Des. Duh, cuk, iya sih, tak akoni sih. Kon teko nang kene koyo waktu zaman-zaman tahun piro iku? 2019 2020 iku. 20 kon teko mrene iku yo. Prank iku biasa, Mang. Tapi perkembangan awakmu juh. Pake rek. Mantane, sumpah. HP-ne iku yo tau didelokno nang aku gak ndelok. Didelokno nang aku. Biyo anyar biyo ngene. Kok iso cepet koyo ngono iku kok iso sih. Soalnya aku nganu, nggo iku lho. Aplikasi B12 iku lho. Senar 12. Iya. Nyerane rai. Ya Allah. Tapi kon yo wis sak begitu akeh. Terus kok iso dengan menurutku kan karir kan niku. Stand up itu karir. Kon iso ngendokno karirmu demi sebuah arek wedok iku mau. Ngono lho. Iya. Soalnya arek wedok iki menurutku menghambat. Iya. Misalnya ya aku arep sharing rono, ayo dolan. Lah aku kan ya seneng gak dolanan ndem susu ngono kan enak sih. Cok. Mangkane gara arek wedok ya. Aja gelem dijak pacaran, Cuk. Soale uteke wong lanang mesum kabeh, sumpah. Asli sih. Masih aku ya ngono, Bang. Pikiranku pah ngene. Iya. Soale caca wedok tak delok ya, kakek ndelok drakor sih. Sing romantis. Sedangkan awak dhewe wong lanang ya. Kakek ndelok bokep. Mangkane iku langsung. Tapi Bang yo, menurutku kan ono sih. Pasti salah satu wedok iku kan ono sing apa ya? Kayak gak lah, ojo mesum lah ngene. Terus maro ngono, aku pengen nama mbak awakmu iku pengen berubah, pengen ayolah tata masa depan ngono. Pasti kan ono arek sing wedok ngono. Mosok kon gak nemono? Kan. Wong kon nang arek wedok canggih kok. Gak ono. Ngantiku. Serius. Ngantiku ya apa ya? Sedangkan wong-wong wedok kan dijak rabi kan ya. Engko anake mangan apa ya kan ngono-ngono. Mangkane kan ojo pacaran lah jare. Lek menurutku wedok sing meneh mangan apa? Ngene ngono. Iku lah gak percaya mangambek pangeran. Ya. Awak dhewe sebagai duit makhluk sing makhluk sing duwe pangeran. Iya. Kan yo cuk. Ngomongnya iso kan, awakmu kan diginjel kan guys. Iso lah. Yo kan ruasune kan. Iso. Enggak teli ya nyenar iki. Iso. Tapi ginjelmu gak apa-apa tak dol. Gak apa-apa, minus alkohol tok. Kon kakean ngombe alkohol ambek sapa? Cuma ambek aku lho. Ya biasane. Yo. Biasane. Tapi titik kan lek kon ambek aku. Ya didik gak tahu sampai mabuk no. Gak tahu. Oke lah Bang, aku pikir sampeyan ae lah. Ben-ben ku lek gawe konten maneh iso aku nyelok awakmu. Soale iki sangat sayang aku ambek iki. Yes, Mas yo gendeng rada sengkleng ngene yo. Kok taek ngene yo sayang aku kan. Ya aku
untungnya aku gak sayang guys, soal normal aku sih an. Yo. Aku Normal. sayang kon yes sebagai kanca, Cuk. Tapi oke itulah guys. BY arek Magetan sing nang kene stand up mandek perkara apa? Tempek. Tapi aku berdoa Bang, muga-muga kamu nemu arek wedok sing tepat sing iso barengi awakmu, barengi prosesmu balik nomane sampai 14 semester. Oke. Oh iya, kon iki kudu ngeru channel ku iki ya? Gurung. Gurung. Jenenge ku gak. Masa? Sumpah. Gak. Oh iya. Gak usah subscribe, gak usah like, gak usah komen dan ya. Bos.